Kron, kayaknya motor apik ya, mau sampein minat. Keren gue. Mana nah, kon delok-delok koyo pan kurang mampu Yo, kan ada cepi. Loh, iya keren. Tapi banyak bisa nih dhuwur ki. Pan ning dhuwur matamu, kecuali goblok. Suge-suge buta. Buta mape. Nempan jimot ki asik ki cash ora sapa-sapa sih ki nyunggu. Ki nyung minat ya, si primisi carane bantuku. Kayaknya ana nomornya, engko tak kirim lewat WA. Oh, ya wis siap-siap. Ya ya. Risik panas-panas goblok. Karpen nyang bener. Piron Lotongan kon bocah lotongan.